kali kan berantak yo sunah rasul to le. Ngiras olahraga ngono lho le. aja ngono lho. Jenengan napa dik ngatasi to, Mbah? Ngawur ae lho. Enek rahasiane lho le. Napa niku, Mbah? Kuwi lho le, kapsul lelaki perkasa. Wis kat biyen le mbahmu. Makane bencina Syuting-syutingan. rasul yo bangga ngatasi. Wis kenal Tambangan. orang le. Kali Sampun, Mbah. Yo Jadi wis kali mbahmu saiki arep ngetes dhisik yo le. Masalah, Mbah. Awan-awan ini ki. Ngetes HP le. kaget lu kaget tau. Memang benar di sini ada rahasia. Telah disediakan aneka herbal kejantanan pria. Tenaga kuat kembali muda seperti pengantin baru. Benar, keluarga harmonis, mesra, bahagia. Perjalanan menuju Ponggok guys, jalan raya. Pas lepas dulu. Jalan ini bergelombang. Iya nek mbak kuning-kuning arep nanti mbak kuning. Nyalip.
tergancet mundur. Ngebeki dalan, guys. Lho. Kenapa, guys? Oke, ngebeki dalan. Ora teko. Kata apa ya? Hmm. Nggih. Antrabas terkunduran iki. Oh, unduran. Kayak es tebu, bakule mesame-mesame. Mundur kok timbang kunduran. Angel puter nggone semene ya. Nggone jembar nu. Ah, lho kenganan Terus di teblak kan kok. menggoe kangelan guys, kedawan buntut iki. Kan ya wah suwar tenan. Arep nyandi kae. Kesuwen. Wes kena lagi lurus san. Kuwi dikenceng nih menggok rono nang menggok. Apa gitu. Kon maju lho. Ora, ini kena ya. Maju iso. Maju rak wong no. Maju lek kono. Rak wong. Ah, terkenal. Heeh. Ini kan dia lagi harga. Mundur apa nih ini? Embuh. Nanti ya. Kae ngarep ae. Lagi grup. Mundur ya. Jalane jam-jam. Madik ning ndi kaya ini arep ya? Oke, nanti terasa apa kata Bang Yo. Nah, Yo. Jalan ning arep ae. Ngarep motor ae. Yo nge, truk ae. Apa mati?
Bisa akeh kuwi.